Matur sembah nuwun. Assalamualaikum Ibu Sukesi Rahayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang. Ah, dan ketok le serasi, ketok le kompak. Temenanan. Wong aku lek pas neng omah ngono lek ku ngaturi Bu Kesi ora kok Bu Kesi, mbok wedok, nduk, ora ngono kuwi. Ning piye? Ngiblat kaya para apa ki piyai-piyai luhur ing tanah Arab piye? Lek ngundang ya, "Hai istriku ya Humairah." Humairah ya apa? Humairah tegese putih kemerah-merahan. Masa? Kuwi lek bojomu kuwi resik putih. Lah lek yen ireng piye? Ya tetep ya Humairah, mosok pe bojone ireng nyeluke ya Hajar Aswad ya aja. Ayo tetep dilem mergo wong wedok ki ora kena siji dicacat, loro dibandingke, ora kenek. Apa meneh yen nganti wong lanang, bojo lanang ada pertanyaan saka istri sing ngene iki. "Pak, aku kelemon apa ora?" Wis le jawab piye mesti salah ki nggo. Masa? Aku iki nganti bingung anggere takoki ngono kuwi. "Pak, aku kelemon apa ora?" Genaman jarku. "Ora." "Alah ngapusi ngono kuwi lho senengane ngelem-ngelem ngono kuwi lho. Asline kelemon wegah omong lek arep kelemon ngono karo bojo ngapusi." Mula aku omong kelemon. "Oh, pancene manak papat entuk lemu sing kompok ya kowe." Ora nek benere to jane. Mula lek ditakoni, "Pak, aku kelemon," mangano ae ndangan. Iya. Ngewuhke kok piyayi putri iki mak-mak lho. Ayo. Anggere nek pertanyaan, "Pak, aku kelemon," aku meni wegah jawab aku. Bingung aku. Ayo. Ayo. Nggih, nyuwun sewu Pak Dalang. Pripun? Kan ngeten to, dalam rumah tangga menika seorang istri wong wedok ku ya butuh diperhatekake. Betul. Loh, saiki nyuwun sewu nggih, bojo kula Mas Cahyo niku teng griya niku priyayine niku mendel. Panjenengan lek preksa nggih, priyayine niku meneng, kalem, alus. Kula niku nggih gumbon kula niku atase bojone jagongan guneman mawon niku anu jarang ngoten. Saking menenge priyayi, saking aluse piyayi. Arep ngelokne aku bisu ngono to kuwi, Pak. Mboten. Alah. Terus wingi nika lak kula niku ceritane jalan-jalan teng Mall Paragon Solo. Terus kula niku nggih kalih milih klambi kan ning ajenge enten kaca. Terus kula nggih kalih nyawang bokong, nyawang bangkean. Lho kok awakku kok rada lemu men ya. Coba tak takoni bojoku, "Pak, awakku ki lemon apa ora ya, Pak ya?" Kan ya bener toh aku njaluk diperhatikan bojo. Engko lek aku kelemon kan aku introspeksi diri supaya aku diet, olahraga ngono lho, Beb. Iya. Terus ngopo babe-babe? Anake papat babe-babeb ora. Lali-lali. Ngarepe piyai luhur, piyai sepuh-sepuh babe-babeb ora. Bapak, maksudnya ngono. Kan aku ya butuh mbok perhatekne. Makane dadi wong lanang iki aja terlalu pendiam ngono lho. Kok sih to? Wis dadi kodrate Gusti Allah Bu Kesi, aja kleru. Orang berpasangan, yen sing lanang kuwi cerewet, biasane sing wedok meneng. Ning iku yen sing wedok ki cerewet, mesti sing lanang meneng. Lek nganti sing wedok cerewet, sing lanang ya cerewet, iku ndang bar le omah-omah. Iya, perang. Dadi pancen karo Gusti Allah pancen sudah dijodohkan yen cerewet musuhe meneng, yen meneng musuhe cerewet. Ning pamane wong wedok cerewet itu bukan salah wanita, memang kodratnya seperti itu. Mergo apa? Sampeyan ki lek tedak turune Siti Hawa. Hawa ki lek diucapne lak mlongo to, mangap to. Hawa, wa, wa, mangap to. Mengo. Lah iya. Mula ora ndruju, ora Jaten, ora Karangsari, ora Karanganyar padha ae. Kabeh piyayi putri mesti kakean omong. Mergo turun Siti Hawa. Ora nek mandeke lek kon ngomong. Beda karo wong lanang. Piyayi kakung ki mergo turune Nabi Adam, dam lak mingkem. Dam, dam. Mingkem to? Tegese ora lor ra kidul ra wetan ra kulon, mesti wong lanang kuwi akeh menenge. Mergo yen dinggi omong sok-sok ki malah kleru, malah dikabruk karo bojo, luwih becik meneng karo ngakep rokok kedul-kedul aman malahan. Ngono kuwi. Ngono. Betul, betul. Wah, bapak-bapak iki. Aku bolone ibu-ibu nggih, Bu-ibu. Awake dhewe niku Bu-ibu, kadang-kadang kan butuh diperhatikan seorang suami. Nggih to, Bu nggih? Perlu romantisme itu perlu. Lek ora ngono kok lho, mulane ana rumah tangga sing ora tentrem itu kadang-kadang karena kurang adanya saling rasa pengertian antara pasangan satu dengan yang lain. Mula komunikasi antar pasangan suami istri niku penting Bapak Ibu. Adewe kudu sering jagongan. Iya, ning kodrate ya ngono ki mau. Wong lanang ning ndi-ndi mingkem, ning ndi-ndi. Sing gampang mangap iki wong wedok. Nggih napa mboten, Pak? Lho aku kuwi lho semono ndukung kabeh. Kuwi mergo ngakep rokok kabeh kuwi. Lah iya ngono kuwi. Lek wong lanang apa nek critane terus Pak Darno duwe gawe to ngrasani ngono ora enek critane. Butuhe ya dahar, bari ngrokok ya ngrokok ngono. Pol-pole nyawang sinden, wah sindene ayu-ayu men pol tak songklek piye ngono tok. Beda karo Piyayi Putri diparingi daharan lagi nyiduk sego ngono. Segane atose kaya ngene. Terus ngono warung kerupuk dicokot mak cedhil ya kerupuk atose kaya wesi. Wis ngono kuwi. Disuguh mulih digawani jajan, kudune lek matur nuwun. Jajan dibuka terus enek jerone jenang karo jadah. Yuh, jadahe atos kaya ngene, nggih bandem kirik modyar. Wis ngono kuwi. Mergo turun Siti Hawa. Beda karo turun Nabi Adam, neng ndi-ndi wong lanang ki meneng. Ning tetep romantis, ora komunikasi dengan mulut, nek wong lanang ki komunikasine dengan rasa, Bu Kesi. Kaya sing mangkan kandhane mau lho, dolan ning mall. Tandha tresnaku karo sampean ora kudu kok njur aku ki sayang, pengen apa sayang. Ora ngono kuwi. Ning sampean buktine metu ka mobil, mlebu ning mall, tak gandeng tanganmu to. Ya. Lah kuwi romantis. Lho, apa sebabe tanganmu tak gandeng? Romantis. Heeh. Romantis no. Ora iso, mergo nek ora tak gandeng kowe mesti njukuki apa-apa. Beh beh beh. Beh beh, layak layak. Nyuwun sewu Pak Dalang. Dalem. Aku lek nyawang kok kene ibu-ibu sing lenggah wonten mriko lho. Delon gelange sebelah kiri. Baju hitam, kudung hitam, tak sawang kok kene gelange gedhi-gedhi. Delon aku, bojone dalang kondang, sugih duit lho. Aku lho kalong wae gak duwe. Loh, ali-alie mung siji cilik. Ya Allah, sampean ini kurang perhatian. Kalah karo ibu-ibu kae. Sampeyan aja mirang-mirangne aku ngono kuwi, Ning ngarepe Pak Darno Mbah Slamet aku isin. Pancen, Mbah. Lah, aku wingi lak wis omong to Bu Kesi, lek pancen sampean pengen kaya kanca kancamu kalunge gedhe, aja kuwatir rasah ning toko emas. Kae lho bandulan kempul gedhine semono. Alah, nggonen dhewe, Pak, nggonen dhewe. Lek sampean kuat nggonen. Ya aja aku ora pengen kok ngono kuwi ora. Mosok wong wedok ayu-ayu kalunge kempul ayu nyuwun Pak Darno. Lah kuwi to, nyuwun Mbah Slamet. Bareng wong wedok lek dilokne sithik langsung tetet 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 tetet. Ngendi-ngendi iki padha anggere mak-make ya ngono kuwi. Mak-make titenono, anggere ning ndi ae ora gelem kalah. Numpak montor lho jane salah ning ora gelem kalah. Piye tandane? Mak-make biasane anggere numpak sepeda motor, ritinge ngiwa minggoke nengen kuwi mak-mak kuwi. Ayo ngono dibetit ngono ya ngelokne matane picek ngono. Ya aja kaya. Ndak pareng. Mboten pareng kalih ibu-ibu kaya ngoten, kalih mak-mak kaya ngoten mboten pareng. Mboten pareng. Senajan to kaya ngono itu mak-mak itu ibu-ibu itu berjasa. Betul. Wong lanang yen ra nek wong wedok sing nggodhokne teh wedang sapa, sing masak nyambel ngulek lombok sapa? Oh, ngono. Sing nyepakne daharane sapa? Wong lanang nek wong wedok merongos-merongos. Tenan. Lek ngono kuwi aja menangi dhewe, padha wong wedok lek arep ora nek wong lanang jajal arep kok tukne karo apa? Ayo. Padha ngono kuwi. Ya wis, ya wis. Ning iki mah janjane mung Gojek Bu Kesi. Saya sangat menghormati kepada ibu, menghormati kepada wanita. Karena apa? Kesuksesan seorang pria, ketika seorang pria itu pengen uripe mulya, mongko carane ora ana sing kudu ditempuh kejaba siji, mulyakanlah ibumu, kedua, mulyakanlah istrimu. Itulah jalan kemuliaan untuk suami dan keluarga. Alhamdulillah. Ayo, mak-mak ben seneng, ayo. Ben ra ngelokne dalang cangkeme ra. Alhamdulillah ning saestu Bapak Ibu. Apa? Tenan. Apa? Kula pancen ngrasake nggih saestu. Pancen lek kados dawuhipun para kiai, muliakanlah istrimu, muliakanlah ibumu. Saestu kula rumah tangga kalih Pak Cahyo niku pun 13 tahun. Alhamdulillah pun manak papat. Alhamdulillah teko sakniki bojo kula kalih kula setia gemati nggih. Pokoknya nggih temoto lah temonjo. Ngoten. Lah kula nggih meling kalih Mas manten karena dari luar Jawa Tengah, mestinya nggak bisa bahasa Jawa. Nanti kalau sama Mbak Dewi, tolong muliakanlah istrimu. Jadikan Mbak Dewi itu seperti ratu, pujalah Mbak Dewi itu seperti ratu. Insya Allah rezekimu akan mengalir sepanjang masa dan rumah tanggamu akan bahagia. Amin. Amin. Nah, saiki awake dhewe ya damai. Dadi syaratnya piye? Muliakanlah istri-istrimu. Ngono. Istrimu satu wae. Oh, satu wae. Tak kira lek saya akeh sing dimuliakan saya sugih lho. Oh, jangan ora aku cincing sampean tak cincing aku tak samplok parut tenan lho. Aja. Lek nyamplok parut landhepe ra umum ora tau kanggo e. Hop hop sakniki awake dhewe damai. Damai ya. Salim seno. Salim ngono. Nyapa lho tak salim ngono ora. Lho Pak, aku niku jujur teng griya niku bojo kula niku kemenengen. Mula saiki ben sampean tak coba salim aku tak salim sungkem karo jenengan lho Pak. Heeh. Isin wong akeh lho. Kan Mbah Slamet lho. Ora gombal, peh nek Birgita dhek isin nyalami aku. Niki lho Birgita si centil niki lho. Aja Birgita saiki manute karo Pak Pego ora karo aku. Nggih. Ayo nembang Bu Kesi. Ayo. Nggih. Engko bacotno iki lho, mari kangen ning bawanan apa golekno bawa sing apik ngono wong ayu. Nggih. Sing cocok kalih. Wah, wong ayu. Napa kok tasik cantik to, Pak? Cantik? Hah? Aku jek ayu tenan. Oh, top. Ya Humairah. Ayo. Ayo. Siya, siya. Lah nganti muni ra cantik masalahne iki ndak kowe ayo. Dipun bawani dandang gula Sidoasih, sengke diteruske niku. Ah iya, monggo Bu Kesi. Jan piye ayune kaya ngono. Sampun-sampun Kang Mas, sampun-sampun Pak Dalang, cekap kula tak nembang riyin. Nggih, jan. Pemintaku Kang Mas Piyayine ayu, setia, ya to, suarane apik, dosen, kondang, arep golek sing kaya apa to, Nduk, Nduk. Ha iya. Kaya ngono wis top-tope wong wedok. Heeh, mesti ada duanya. Mula yen aku arep neka-neka iki ora wani, Nduk. Sebabe pancen aku ngalor ngidul ora tau nggawa dhuwit, dadi ora ndek bunci ngene wis ora wani arep ngopo-ngopo ayo. Ya tak tanggapi iku kedawa-dawa lho. Aja ditanggap, sing nenggap ben Pak Darno ae. Iya. Pancen wong lanang iki lek digawani dhuwit akeh gawat. Lah, terus to malian. Aku dadak omongi nyapo ki mau. Aku iki ngomong 2 kata kono iso 20 kata kok. Ha iya. Mula rasa mancing-mancing aku ndak ngene terus. Aku ora nggo walesan kok mancing iki. Karo bojo gemati, karo anak ya gemati, tur ya salate ora keri, Bu Kesi. Heeh. Yen pas longgar ya, Pak, aku imam ana. Imam ra mangkat aku ya mongkon. Tegese imam iki tegese pimpinan lek mau salat ngono. Imam bubuk aku. Tegese iki dadi pengarepe salat. Heeh, aku ya mending ngimami pas longgar ngono kuwi Bu Kesi sregep banget yen dadi makmum. Iya. Saka sregepe imame sik ruku dhewe sujud malah. Ya kuwi kan awal-awale mbiyen aku mualaf, mlebu Islam pertama pancen ya tak akoni. Saking aku semangat ingin mlebu Islam kuwi semangat tenan aku rong paham banget kuwi. Dadi aku sok ndisiki. Iya, aja ndisiki Bu, aja ndisiki penake bareng Bu ngono kuwi ya. Jamaah kuwi lho bareng ora. Oh. Yen sampean nakal-nakal ngono kuwi tembungmu tak aturke karo Mbah Slamet lho. Mbah Slamet kuwi lek tresno karo aku, lek sayang karo aku wis 13 taun. Nganti apal asmane bapakku Pak Wagiman Gondo Carita coba. Iya. Duwe aku duwe sedulur pira wae apal. Terus Mbah Slamet ki ya apal sampean putrane sapa, sing mbarep sapa dadi apa, nomor 2 nomor 3 dadi apa, nomor 4 dadi dokter gigi. Mbah Slamet ki lho apal. Lah iya kaya ngono kuwi. Anu Jayabaya nggih Mbah Slamet nggih. Nggih, penyebar semangat. Nggih, penyebar semangat. Iya ya. Udu Jaya Karneli malah. Mbah Slamet. Mbah. Oh nggih, Mbah Slamet jenengan kula dongak-dongakaken sehat nggih, Mbah. Nggih. Nggih, mengke lek panjenengan sehat, tambah rezekinipun pun kesupen mengke yen wancine mantokne putune sing kakung mengke wayangan malih Pak Cahyo sindene Bu Kesi. Sing bokonge njebrot, Mbah. Ayo njebrot, tambahi bantal. Ayo. Niku lek Mbak Tutik. Oh iya dengkler aku. Sorry Tik, kuwi hake Tutik ayo. Iya. Ting ting. Ing serina lan wengine riyen nalika 13 tahun kepungkur Mbah Slamet niku ngertos kula tasik alit Pak Dalang. Nalika kula tumat Pak Purbo Asmoro. Iya. Nalika kula niku tasik semester 6, Mbah. Yen tahun 2000 niku kula semester 6, tasik alit saumi niki tasik perawan kenting, Mbah. Suwanten kula tasik bianter rasa. Sakniki pun suarane pun napa nggih, bobol papat pun dirusak kalih dalange niki. Saiki lek buke sing mlaku aku meni nembang mentok. Mentok. Ayo ning malah piyayi lek lemu ngono tegese iki kopen, tentrem atine, ngono kuwi, ayem rasane, ngono kuwi Bu Kesi. Nggih, oh nyuwun pangestu nggih Mbah Slamet. Jenengan dongakne kula kalih Pak Cahya Kuntadi niki anggen kula bebrayan runtut ngantos kakeng ninen nggih Mbah. Heeh. Mang dongak-dongake bojo kula mboten wayuh nggih Mbah. Soale dadi bojone dalangan niku abot mikire Mbah. Lek niki kemerungsung niki mboten napa nggih kuat imane. Sakniki sinden kula lho Mbah samenten niki ayu kabeh enom kabeh. Lah ya ngene batine Mbah Slamet upama dalang karo wayu ya tak dukung lho. Bojo loro napa Mbah? Nggih. Niku. Lek bojo loro apa jare? Menyakiti hati. Lek telu malah rapopo. Malah bosok ora kowe. Ya Bu Kesi sayang, yo. Daten kinggang. Kayak dhewe lho iki, datan ginggang. Mbuh. Lho iki jane ki awake dhewe iki roman utawa fragmen kaya ketoprakan iki lho. Datan kinggang. Malah meremo kabeh ya anak-anakku ya. Serem wanita saka Tuban ora pangling kowe Srigala anu Sri Huning. Lumahing jagat kureping langit ya mung kowe ingkang rengga sakjroning batine Wiratmaya. Duh Kang Mas, saestu pangandika panjenengan saged kula ugemi Kang Mas. Nimas Bendara wong ayu garwane wong akeh. Garwanipun Kakang. Aja ngono, aku setia tenan lho, Pak. Setiaki ayo. Celometan. Apa tahu krungu aku 14 tahun rabi karo sampean aneh-aneh SMS-an karo wong. Ora nate wong piyai setia kok. Terbukti ya. Kanca-kancamu yoga-yoga iki dadi seksi hidup. Iya. Ha padha karo iki bojone sing gendari ora tau cemburu. Ora arep piye-piye ora bakal mergo ora mungkin payu jare. Ayo. Ning saestu kula remen sanget dalu niki wonten Jatiyoso mriki ya Allah. Wonten dusun mriki saestu piyayinipun grapyak-grapyak, bapak-bapakipun saestu jan kula remen Pak nalika tasik 13 tahun kepengker kahananipun tasik ajeg kados mekaten. Ayem tentrem, saya-saya keluarga besar Mbah Slamet Pak Darno mriki saestu Mbah. Bungah ati kula njenengan dawuh mriki wis disangoni akeh, kula ken nembang-nembang matur nuwun Mbah, Mbah. Heeh. Omongane wong wis dilunasi wis ngono kuwi. Ayo. Ayo wong ayu. Iya iya iya. Datan kinggang serembut lamun adoh. Nanu yen cedhak tansah mulat sida asih. Meneng to cah. Lek nek ibunda iki nembang iki disemak. Nggih ibunda saya. Mak iki nembang kuwi iki ya mengharga ana wong sing nembang. Ben suasanane kuwi apa ya? Wingit ngono. Kalah wingit karo Duryodana Meta mau sih. Ayo. Nyek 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 nyek. Malah ning tayungan barang. Sida asih. Tenang kanca-kanca. Wis to, senadyan to imang Duryodana Meta iki mang bubrah, ora tak potong. Ya mergo wis lunas. Ning jane aku ngerti sampean iki tabuhan kaya ning kecil. Ya mergo kaget kok jam 10 kok wis jengkaran ya. Dadi nek kaget to ya kok libuan ya. Lah kancane bingung, opo iki opo ngono sing lemu ya enek sing wah. Kok malah angop. Wis tak maafke. Ayo. Terus kancane wis geger bareng wis dadi iki mau apa to iki meng. Kancane gugup malah kena mata merah ayo. Sing dadi lucu kaya ngene iki, malah aku paling menghibur hatiku ya lek iki mau. Aku sampe guyu nangis ra kena tak empet. Saking lucu-lucune nyawang ekspresi kanca-kanca. Iya. Sida asih tuhu. Nah, ning Mbah Slamet mau wis ngalembono karo kanca-kanca pas klenengan awan. Wah, wau medal puji moyo sae sanget, Mas. Nggih, mergo niku sing mbonang niku Mas Dwi Puji, ayo. Dwi Puji mbonangi Dwi Rada Meta, ayo. Rat Slamet Mas Dwi Puji mesti geteran terus lho, ayo. Tujune dhek langsung menemji, ayo. Ayo. Ya Bu Kesi. Pindha mimi lan mintuna. Piye iki? Piye iki? Lha opo iki opo terus? Wah. Nano. Ayo Kang Mas bareng anetepi wajib. Ngono sing nyimpingi aku ya meksa rasakan. Ayo dhek entuk walesan. Biasanya kan ganti lakon gobyos dhek ayo. Saiki ayo rasakan entuk-entukane ra gelem gugah wong turu ya kowe. Ayo. Nano. Sida asih Matur nuwun Bu Kesi, monggo kalajengaken mari kangen. Ayo Mas. Jebul kae sing tak anti-anti wis tekan. Perahu layar Mas ya. Bu Kesi istirahat, Mbak Diajeng Chandra Mulya berdiri ya. Ya, menika saking laladan Tuban para pepunden. Ya, ning wis hijrah ana Karanganyar. Heeh, mapan ana ning Sanggarunggi. Desane ngendi, Nok? Duh, kok duduk sih? Urung nembang lagi support tok. Matur nuwun ngoten to. Nggih, jenengan ngoten lho. Tegese iki disupporti kanca-kanca sampeyan matur nuwun, aku makili kanca-kanca nggih. Walah. Lah kok terus duduk ora. Kan wis enek supporte dhewe-dhewe to. Oh ngoten. Lek Bu Kesi iki ngangge apa mau? Cublak-cublak. Sampeyan ngangge perahu layar. Lek Mbak Tuti ngangge monggo-monggo ngono kae. Mbak Tuti datang, penontone pada pulang. Jenengane ampun sia-sia kali Mbak Tuti ngoten niku. Pulang ki nggugahi anak bojone. Ayo ndelok Mbak Tuti, Mbak Tuti ngono lho. Ayo yo tangi kabeh ngono. Digugahi mak biuk kabeh ora ngono kuwi ora. Walah alah. Ngono kuwi. Mbak Tuti angger ngadeg penonton suk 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 kabeh terus basane lelembut bareng. Ngono kuwi. Lha ya ancen balane lelembut. Ha iya ngono kuwi. Ngono kuwi lho Nok, Nok luar biasa. Sampeyan ya hitungane ya sik rada manten anyar. Kira-kira yen mirsani kahanan bengi iki daupe Mbak Dewi karo Mas Erik kira-kira piye? Lan apa sing nduk aturake Mbak Diajeng? Oh ngoten. Nggih, saderenge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu kagem sedaya ingkang sampun rawuh, sugeng mirsani, sugeng rahapi pasuhatan. Ha iya, pasuhatan. Lho ya kami sosolen ki manusiawi. Heeh, wong mangan ngangge kecer ya, Nak ya. Lah ya kaya ngono kae, preto kirmiang ngoten nika. Kaya kami sosolen kae. Preto, ayo ora apa-apa. Heeh. Pancen ya. Ngono ki sosolene nular kok. Ayo nulari kancane. Dalange wis sok ketularan ngoten niku. Oh, aku kerep lek sosolen kerep ngono kuwi. Ayo, ora masalah, Nok. Dongamu apa kanggo mempelai berdua, Mbak Dewi? Kagem Mbak Dewi kalian Mas Ridwan, Erik Ridwan nggih. Heeh. Ya, bener. Mbak Erik, anu Mas Erik Ridwan. Mugi-mugi. Heeh. Langgeng salaminyo. Amin. Tansah sakinah mawaddah warahmah. Ayo. Sakinah mawaddah wa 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 wa. Ayo. Arepe sakinah mawaddah karo umbah-umbah. Ayo ngono kuwi. Jenengane lho, Pak. Ora. Lah ana kami sosolene malah seneng. Apa? Kok malah seneng lek ana wong kami sosolen. Iya, ngene dadi hiburan kok malah lek sosolen ngono kuwi ora. Ora masalah, Nok, ora masalah ngono kuwi. Heeh. Karo bapak-bapak, ibu-ibu lenggah kuwi lho pirang-pirang. Piye? Mugi-mugi enggal kagungan momongan nggih Mbak Mbak Dewi kalian Mas Erik Ridwan. Amin. Kagem Pak Darno kalian sekalian ibu, sedaya ingkang sampun rawuh, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, bagas seger kewarasan. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa, tansah berkah barokah, lancar anggenipun merdamel napa kemawon. Amin. Nggih. Karo bapak-bapak Hansip kae lho, loro ning jaba. Hansip. Wis sing jaga mobilmu lho, Nok. Ayo. Nggih. Bapak Hansip sugeng dalu. Matur nuwun sampun mirsani. Lah niki kok mboten jaga mobil malah mirsani wayang. Dalam Teng mriki niku wis ayem tentrem ora enek sing kaya kejahatan ra enek ning kene iki. Tinggal ora masalah. Heeh. Sindene ayu-ayu. Oh lah lah Hansipe barang ya terpukau karo wajah sinden ayu lho, Pak. Heeh. Terus ya Hansip iki penting lho, Nok. Apa nek sampean pas manten anyar kae apa malam malam pertama kae mbutuhake Hansip. Ayo, heeh. Napa nggih? Heeh, mesti angger tahan-tahan dulu. Akhire sampean akhire sip, sip, sip ngono kuwi. Kuwi beda Hansipe kok. Beda. Nok, aku kangen sampean nembang karyane Mbah Sukron kae lho. Mliwis putih. Ayo, ayo. Mliwis putih. Ayo. Niku bawane napa, Pak? Mboten nanten iki bawane. Metik seri niku. Itu boleh. Kuwi ya gandengane mean. Ayo. Oh, nggih. Mean. Ayo. Ngono ayo. Pangkur ayo. Nggih, sugeng dalu Mbah Slamet. Nggih. Mbah Slamet. Sare, mboten? Sare piye ngematke? Oh, ngematne nggih. Ayo. Oh, nggih, perhatian. Matur nuwun lho sampun perhatian kali kula, Mbah. Nggih. Mengke disangoni nek mantuk. Lho. Lah perhatian lho Pak Dalang. Ya perhatian nyangoni ya nyangoni pangestu le piye sepuh. Nggih. Ya maksudnya kan kula nggih pun disangoni to niki wau. Heeh, ya bener. Aja njaluk dhuwit lho ya. Heeh. Eman-eman ayumu, ayu-ayu kaya ngono njaluk dhuwit malih wajahmu malih ora ayu malih kaya kotak amal. Ayo. Ayo ngono. Ya cah ayu. Sak pinten Mas Dar? Heeh. Iya. Mrek. Matik seri angkling darma. Nano. Ayo nyeluki Mbah Darma to. Ayo. Mo mulya mo. Ana cerita tingkae ula kalih. Ula kalih lagi ngopo no? Ula sing lagi cumburayu jenenge sapa nok? Jenenge ula tampar. Wani nggonjak sapa? Wani nggonjak garwane sang maha wiku. Terus anenggih Kinagaraja. Garwane Nagaraja sinten? Sesilih nyinaga gini. Mliwis putih ya nak. Kandha apa wong ayu? Cedhake kandang mendo. Raja Brana wong ayu. Oh. Terima kasih Mbak Chandra Mulya, luar biasa mirasa tenan. Iya. Yen sing ngumandhangake dudu Mbak Chandra Mulya ya kurang pas e. Pancen berkarakter temenan. Dadi sinden ki duwe karakter dhewe-dhewe, duwe spesial dhewe-dhewe. Iya, bener, Mak. Kaya ngono kuwi. Mbak Birgita dan juga Mbak Winong Nawangsih. Nangis sajroning atiku. Pur. Cantik-cantik kabeh, gemeske kabeh. Ayo. Terus tak sawang jan kaya Pergiwa karo Pergiwati. Ya. Biar si Birgita ki ya Pergiwa, terus Winong kaya Pergiwati, lek Mbak Tuti pergi enggak pulang-pulang. Terus. Ayo, oke. Seneng aku. Bocah loro ayu-ayu kabeh. Ayu kabeh Mbak Winong ya ngono. Mripate le mblalak-mblalak nganti kaya ngono. Terus nggen alis ki nggen alis tok lek dandan nganti 2 jam, Nduk. Ayo. Wong dandane alis men iso kaya bintang India. Tenan. Lho niku wajib apa, Pak? Wajib ya, Nduk ya. Kunci make up itu ada di alis. Ada di alis ya. Ah iya, mulai tak sawang wah jlirit nanggal sepisan. Kuwi ngangge ide pasangan ora sampean? Pakai to. Ya pakai apik ngono iki. Biyen Mbak Tuti iki kuwalik ora munggah ning medun. Dadi ngeneke melengi dhewe, anggere iki kedhep aduh, aduh ngono kuwi. Ah iya ngono kuwi apik. Ya ora apa-apa. Cara mensyukuri apa ki jenenge kecantikan anugerah dari Tuhan ya direksa kanthi becik kaya ngono kuwi ora masalah. Ngono ya. Heeh, nggih. Ya Bir ya. Nggih, Pak Dalang. Gimana sudah dapat apa belum? Hah? Dapat apa? Hah? Dapat apa? Ya, teman untuk kemana-mana gitu. Belum Pak Dalang, jenengan ngancani kula. Ora masalah, nek lek jajan ku aku bayarano lho ya. Lho lah kok kula to, Pak? Lah aku nek ndi-ndi ra tanggo dhuwit ngono kuwi. Engko hitungan tulisan nang bukumu enteke pira lek bar wayangan tak ijoli ngono. Oh, ngoten nggih, Pak. Heeh, iya. Ngenteni saperan kok Pak Prapto ngono, iya. Ah iya apik tenan iki cah loro, jos tenan. Heeh, kompak cah loro kuwi tenan. Nadyanto sing ketok dewasa iki pancen Brigita lek pancen Winong iki sik kekanak-kanakan. Ora kena diseneni bocah kuwi. Ah iya, apa-apa mesti ngrepoti karo si Brigita kuwi. Entah. Apa-apa lak ngrepoti to kuwi. Sami mawon, Pak. Mbak Brigita nggih ngrepoti kula. Aku ngrepoti kowe apa tekone? Sampean kan biasanya yang nginep nggonku to, Pak. Alah nginep lagi pisan lho kowe. Nek kok suwi pirang-pirang dino. Ayo ngono kuwi. Biasane yo anu Pak, napa barange keri ngono kon nong gawakno iki, nong aku engko lek piye gawakno sotek. Eh. Ngono aja diomong-omongne. Lho bocah pancen sik kekanak-kanakan nyuwun pangapunten Bapak Ibu niki gedene niki gedhe sego asline pikirane sik kanak-kanak pun nembe lulus SMA si Winong niki. Ah iya wis ora apa-apa mula lek omong do clebu ngono kuwi. Heeh ngono kuwi. Aku rumasamu tratap-tratap ngono lho angger kowe omong ngono ora. Kowe yo ngomongne kuwi mending tambahi sing bersayap ngono barang ora. Ayo. Iki lho pamundhut saka pepunden Mbah Putri, Mbah Suharsi ngersake kembang rawe. Kuwi kaya ngono kuwi. Coba iki jan apik kabeh. Sampean loro kembange tutik rawene ngono dadi. Panggah tiba elek ae to aku iki. Mun aku sesuk ora melu aku. Ayo. Ayo ngono kuwi. Siap ya kembang rawe ya? Siap Pak Dalang. Siap ngono. Yo coba diaturake. Muga-muga bisa kanggo panglipur penggalih dumateng Mbah Putri, Mbah Suharsi. Ya, monggo kembang rawe dados. Hey! Ora kanggone para wanita. Kendange rawe iku paribasane. Kendang rame becake. Oi. Terima kasih luar biasa. Ya. Ora mung swara tok ning nyatane ya jogete saiki ya digarap ya, Mak. Heeh, kaya ngono kuwi. Jamane wis kaya ngono kuwi. Iya. Wis awake dhewe melu wae ngono. Heeh.